sejenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu tasik pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Ugi pinaringan rejeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Amin. Monggo, yuk sambal kemangi. Nyanyos. Mbak Rino.